Eh? Ya kuwi lak bral. Sing wetan kuwi. Apane? Harga nggih sing kok parano kok. Istirahat. Tempuri watu ae, tempuri lampu kan. Oh, riwol raminya nganu iki. Mas ripat. Oh, kan terus ini. Terus ya. Oh. Mantu setian ae tetep nganu ya.
dhewe kotor sabutan gaweane. Sesuk nek anu wis jenenge sanggon sung panganan aku gek ora arep melu sung. Dadi lek kuwi foto berang kuwi. Ben rasa melu sung kan. Nek aku yo ayo. Ora. Ono. Wis ana sing kawogang. Marang foto arep kok yo. Titik aroma tadi. Lihat sekarepmu. Apa dulu? Enggak delik wae. Dene mati. Awingi nangwar ora kebeneran. Aku omongane ora bener. Jalungo. Kaya bilang-bilang iki sayang boleh diagiang. Ya kok tekan ngomah wis golek. Kita kan anu biasanya kan tidak dapat di komunitas juga ya sana standar lah kan saya sini ngomong tapi boleh aku nang kidul boleh jo pasang saya lah nek begini bae. Yo bener nang iki nang wetan karo nang kulon. Sabate. Ngangge por. Cepat. Akhirnya. Selang itu aneh. Bekasi anu pasang ngomongnya ora di buku kok ini kan wong pasang ono rampung-rampung aku nggak gagal nang mrene kuwi ora aktif ae. Atau kalau kan jadi minggat waroke ora munggul waroke. Yo ora pengen ora kok. Pengen kok kae kan. Dadi ngoten kono. Tahu bener. Terus udah nanti budret jadi.
gue ya. Yam. Masalah padan kae. Kenapa? Majur. Ini loro kok. Loro itu ngomong. Ada yang buat elektronik. Kan ora lagi. Pokoknya nanti segini pun ke ayo kagak lu dalan. Tak dalan teling kan. Apa itu lampunya gak iso. Dinasih. Oke, saya agak over siji. Harus ngapura kae. Coba. Dia bapak Pak Saten ini ampuh ya. Samene 2000. Duwe keres iki ngadeg kok. Nat Duwe to. ampuh. Kowe ra duwe. Iku modot. Wah, men. Kula ya ra kanggo gawe. Oh,
ambil sebenarnya dibalik ambil Angkat mau. Sing malek ngulong ya. sebenarnya lagi ngulong kayak nganu